Sing baca-baca. Nggih, berarti ulang kabeh. Sampun Pak, kula sampun ngumpulake nalika mlebu mau. Nggih pun, menawi mekaten kita wiwiti pelajaran. Oke, baca-baca sekarang dengan ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing baca-baca. Kayaknya aku meloin menang toko roti nang toko anyar. Tentang aku rasa enak banget sama Andri Dawa. Iya, aku ya udah nyoba loh, bapak sing tuku nalika mulai kerja. Wah, kudu nyoba iki aku. Lapus tau apa dorong. Oh, kuwi to. Aku malah wis kerep menyang kono. Kadang ibuku nitip pesenake kanggo acara. Kenapa? Ini parah banget kamu yang nang toko kui. Iya, soalnya cedhak omahku, gampang ngarep tuku. Cedok omamu neng bilang. Ing komplek Grendel, ora ada sing kono. Wih, kui kamu lagi malah tenan aku tahu sepisan mlebu kono, kan juga di kafe. Iya, omahku sih ora gede-gede banget. Nanging pusat dienggo kumpul-kumpul keluarga. Pantesan gue gak tau ngajak-ngajak naum lang, jadi penasaran aku. Iya, monggo wae ana waktu ya. Ngomong-ngomong, perayaan isu si metu bareng orang. Jadi lah, enak nyangen dia. Mau bae, ya buat aku sing anyar. Aku setuju, minisan iso nonton. Lah, benar tau, kejelasan sibuk lo ya. Melu kok seru iki nek bareng-bareng. Sip, pasti kami iki. Aku kudu tetep katon padha karo arek-arek. Nek arek-arek padha ngerti aku beda, iso-iso aku diadoni. Muga-muga padha ora curiga nek aku mung bujui. Nyuwun sewu baca-baca, nyuwun pangapunten ganggu sekedap. Ipun namung badhe yate bekal kangge hilang. Kue boleh bilang ya? Iya, lah, iku ibumu loh. Aku iso tuku dhewe. Aku ora butuh bekal koyo ngene iki. Aja ngomong ngono nak, iku mau. Wis, bali wae. Wis ngisini aku wae. Mulai saiki aja nggawa aku bekal maneh. Iya nak, nyuwun pura ibu kami tumine. Lah, kalian bangetan. Aku ora nyangka kowe bakal ngomong ngono karo ibumu. Ibune wong wajar karo kowe lang, kudune kowe ora ngono. Kowe ora ngerti. Baik kowe ganti kabeh nang kancaku. Aku sing banget. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Pada nyuwun sewu ganggu, Pak. Ana perlu apa, Raka? Kula ngrasa nglapor bambangan hilang, Pak. Ana apa karo hilang? Mau nang kelas hilang nesu karo ibune, anti ngentak karo kanca-kancane. Kula boten kuat dengan Pak, diturut kula sampun cakean. Boten usah kuwatir, Bapak paham nih. Sing matur suwun sampun cerita. Mangke Bapak mawon sing ngurus. Hilang. Bapak krungu jenengan bentak ibu teng kelas. Apa bener? Iya, Pak. Kula nyuwun pangapunten Pak, mbok menika kula salah ngelbutan kelas. Ora Bu, ora salah. Ini salah yang hilang. Amar gak orang tak jadi begini. Hilang. Nama kowe nya aja ibu. Kula isin, Pak. Kula wedi nek kanca-kanca ngerti yen aku mboten sewa keluarga sugih. Lah, sebenarnya aku dulu kata apa? Iya lah, sing penting kowe jujur karo awakmu dhewe. Awak dhewe tetep kancamu kok. Sing gare keciwa iku kananmu. Kami caramu marang ibumu. Orang-orang bilang, Bondo sejati minggu, orang beda aja tak suka bondo. Nah, ibu mau ngepingin kowe orang
Telat mangan ibu orang arep gawe kue isin. Bu, nyuwun ngapunten, kula wis dadi tiyan ibu. Kula isin karo sikapku dhewe. Enak, mboten napa-napa. Lang, ade kabeh tetep nampa kowe apa anane iki. Iya, kue saiki aja kan semangat karo dhewe ya. Saya ingin mo kapag kakisimpan ka tuwid mo ora sa kapondo. Nanging natablat ko. Matur nuwun Pak, kanca-kanca sedaya. Kula beruntung banget duwe kowe kabeh.